lenggahipun Suryatmaja wonten mriki menika kula ingkang ketiban awanget. Kula nyuwun pangapunten, kula kedah brasta maling aguna menika. Mindak ngleling semi jagat Mandaraka. Wela ta. Nyetraning kalanya larpan tamuntar. Inoler kakonang sorem sorotetan padang. Dudu karepe dhewe. Permadi ana parang. Nah, pun malah kadak waneni mawon. Waneni. Anggepmu apa? Aku teko kene gegaran katresnan gambuing rasa. Kuwi sing weruh mung kowe dhewe. Ayo manuta tak bondo tanganmu tak aturke ana kersaning pepunden Mandaraka bisa nyeklaku bisa jaring angin dadi ora bisa nyekel Suryaputra aja diceluk Permadi. Minta mekaten laben muntik manahipun awit kula sengguh ingkang lomban asmara kalian Kakang Mbok kala wau Permadi batobat kados jambe sinika kula kinten Yayi Permadi kula nyuwun pangapunten nggih Kang Mbok paduka ngertos Permadi menika sinten Permadi menika sinten Permadi menika gadhahan kula cangkemmu elek.
bebanjengan Tarub Agung linangse langse sutra di pepedhingan Kraton Mandaraka mubyar murup labet saking kadang renggan ingkang manca-warni tinata pepantaning kembang-kembang ingkang jinembangan Dwaja naretep ing taritisan umbul-umbul maweh harjaning swasana yen tinating Mandaraka Sang Prabu Salya ya Sang Prabu Narasoma nedya miwaha putri sekaring kedaton Mandaraka wewangi Dewi Surtikanti mewah Nalendra mudheng Astina Prabu Jaka Pitana ya Sang Anom Kurupati kathah para Nalendra miwah para satria ingkang sinedahan datang kantun para brahmana ingkang pinundhutan saraya nguncapake asta dedonga memuji mawi kidung suci murih rahayu ing kono datan ana gondeng kang kuciwa saking kadang sesekaran ingkang hamanca-warni ingkang kinarya renggan jarambah sarasa ingkang sinebaran kembang mlathi Natagung Prabu Salya Lenggahira ingkang mungten mungguing putar nengging menika ingkang putra Raden Rukmarata sawetawis adampyak-dampyak prataning Sang Kurupati ingkang wis busana cara penganten miwah Reginopati Harya Sengkuni sangya Prasata Kurawa datan kendhat bebanjengan judang-judang ingkang isi peni-peni raja peni tadya mangkono panglucitaning kalih
anianing talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka bintang tulya kusumaya sumawur lumrang kowe kang sari pindha jalat jagat Dewa Bathara. Nggih, Putra Prabu, kula wonten dawuh, Paman. Kula sang langkung bombong bingah dene titi mangsa menika jengandika anak Prabu sampun kepareng rawuh wonten ing negari Mandaraka. Ciptaning malah kula rening nyatanipun sedaya sampun kula wujudi pareng paduka Paman mbok inggih. Kaparenga paduka Paman Prabu Mandaraka titi mangsa menika anetepaken dinten dawuh kula kalian Yayi Dewi Surti Kanthi. Inggih. Perkawis menika pancen sampun dados pangajap kula namung kewala ngunguning manah kula dene pinten-pinten candra menika. Sadangunipun Surti Kanthi kula pacangaken kalian paduka Putra Prabu negari Ngastina. Jebul asring wonten grahana surya namung elok lan mokalipun dene namung wonten ing kedhaton Mandaraka. Sanesipun boten. Perkawis menika ngandhatosaken gidhwing raos kula menika lajeng badhe wonten tandha-tandha menapa nggih. Wus marina sumubang pangaruna katinetraning ugarapok sabdaning kukiloring kanikara kagetrekini dunganing gong ngenang dereng abang kecoa dereng ambles sapta bumi dadak sakoling mangke kakyat kang samulat praptaning sang Permadi angrakit bandaning sang Surya Putra. Bayak-bayak wijiling sanjata narepating Mandaraka. Ladal. Permadi gawe kaget. Kowe nggawa bantaling bocah nom-noman kanggo jambe sinikar karo kowe. Sapa iki Permadi? Wah. Iya. Paman. Lho, sinten menika, Ngger? Ketingalipun Jandika sampun priksa. Nggih, menika saking petha pralaya naminipun Suryatmaja inggih Surya Putra. Inggih, Paman. Prabu menika Surya Putra saking nagari petha pralaya menika nagari alit ingkang kabawah kaprintah dados andaning Ratu Ngastina. Inggih sinuwun kula pun Surya Putra. Uculana bandane dhisik apa karepe?
Apa karepmu? Kowe nganti dadi bantalan negara Mandaraka. Piye Permadi Purwani? Ngaturi kawuningan. Estunipun malih-malih menapa inggih tiyang menika ingkang manjing dusta. Mapan wonten patengganipun Kakang Mbok Ayu Surtikanthi. Lho. Mapan ana patengganing anak wadon Surtikanthi? Inggih. Yen ngono wis tumindak ora bener karo anak wadon. Kinten kula mekaten. Mila rening menika badhe damel ingsem negari Mandaraka tumunten kula bondo tanganipun kula srimpung sikilipun bakalah. Jaja muntabler kinetap duka yayasinipi jaja bang mawinga winga wah Suryatmaja mamak mumuk tumindak ora melek mripatmu. Mangke rumiyin kula keparenga badhe njuk atur ngarsa paduka sinuwun Mandaraka langkung. Ya, piye? Warguman apa? Suryatmaja. Estunipun malih-malih menapa? Kula manjing dusta. Dipun mestani mekaten inggih kenging sumangga sakeparengipun jer. Menawi dipun priksani sak teliraman pancen kula ingkang lepat nanging kula namung badhe nocakaken jumbuing raos pangraos katresnan kula dhateng putri Sekaring Kedaton Mandaraka. Nuninggih telenging manah kula Yayi Dewi Surtikanthi. Wadananira layu gumelku cemrah nyomaratani. Piye ana lakon kaya ngene iki piye Surtikanthi? Lek dadi pun bapa wis kebanjur kaya ngene. Mati aku Surtikanthi. Kaya ngapa wirangipun bapa lah kok dadi kowe kaya ngono to, Nduk. Surya Putra, kowe tak tetepake keluputan gedhe tumrap negari Mandaraka. Kowe wanuh panimbreg gonjak lan calon garwane anak Angger Kurupati. Oh. Dina iki kowe dadi pesakitan bakal dilebokake pakunjaran. Ora suwe maneh kali gantung ning alun-alun wis Surya Putra. Oh. Sampun ngantos ndawaken pidana dhateng Kakang Suryatmaja. Luput gedhe. Kula cunduk, kula condong, kula cocok. Ora ngerti kowe sepira wirange Prabu Kurupati. Dadi kaya ngono kuwi walesmu menyang aku Suryatmaja. Iki piye to Surtikanthi kok kaya ngene iki piye? Setemene piye gage kowe matur? Menawi Kakang Jaka Pitana tetep badhe ngersakaken jiwa raga kula. Tetep kepengin dhaup kalian Surtikanthi. Menapa inggih badhe manggih kamulyan slaminipun? Mesti mulya, mesti mukti wibawa Nyakrawati mbau denda. Kinten kula Nalendra lumahing bumi kurping langit ingkang maksih muda kados Raden Kurupati menika. Mboten wonten
dasaripun kesugihanipun sak prateloning jagat. Sugih ber bondo ber bandu. Sing andika Raden Ayu dados garwa Prameswari negari Ngastina tetep badhe kuncara andhaying bawana. Nanging tiyang bebojan mekaten ingkang dipun gega ingkang dipun gondheli namung setunggal. Inggih menika manunggiling raos. Mongko nyatanipun babar pisan boten wonten tandha katresnan dipun bedhao jaja kula boten badhe wonten gambaripun Sang Jaka Pitana Rama Prabu semanten ugi kula sampun sumpah prasetya badhe pecah wonten ngriki kewala menawi mboten saged cecaketan kalian Yayi Dewi Surtikanthi. Mapan sampun gambuh raos kula. Apa bener kandhane Surya Putra kuwi Surtikanthi? Nggih. Manunggiling cipta rasa budi karsa. Keplok kula mboten namung ing lair ngantos dumugi batos. Menawi kula wurung dhaup kalian Kakang Suryatmaja, lawung kula kapejana wonten ngriki kemawon. Suyudana menapa paduka badhe mentala menangi Surtikanthi pecah wonten ngarsa paduka Nalendra Ngastina. Adik Papunten Paman Prabu. Nggih tos pundi, Ger? Suryatmaja. Bener kandhane Yayi Dewi Surtikanthi upama tak terusake nggonku mangun bebrayan, ora wurung bakal bubar ana dalan. Lah ning nyatane wong loro wis padha boboting katresnan, mangsa bodho Surtikanthi tak pasrahake menyang kowe Suryaputra. Waduh. Waduh, Ger Jaka Pitana. Bingah rasing manah kula dene mendhung ingkang ngawengi luhuring negari Mandaraka sampun sumire. Inggih abet saking legawa legawaning manah sing andika Anggir Jaka Pitana. Nglilakaken perkawis menika. Kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun Ngastina. Kula ngaturaken panuwun. Yen ngaten benjang dadak ngentosi menapa? Mbok menawi sampun winanci kodrating widi ketah Surtikanthi dados sisianipun Suryaputra, kula dhaupaken nggih.
yayah udan sinemeni kumras saking gegana nenggih Jawata ingkang anekseni saking kawiyat dawuh pira Sang Surya Putra ya Sang Karna Basusina miwah sekaring kedatoning Mandaraka Dewi Surtikanti Sukamalwata sutaning manah Nalendragung Mandaraka Prabu Salyapati Sang Narasoma kedhep tesmak pamandenge Sang Jaka Pitana anggenira wis nglilakake calon garwanira Sang Dewi Surtikanti ing Sang Surya Putra ambab bar padang jinglang ingkang sinandhang para Jenerpati ingkang sami sinedhan rawuh angurmati gayeng gumarenggeng pahargyan ingkang kawandasa dinten kawandasa dalu datanana kendhate pasugatan ingkang makendhong-kendhong gocap ora kaya parang muka ingkang hanempuh byak Alah. Sapa kowe? Patih Mandaraka kowe sapa? Tungguling yaksa berjurit saka negara Ngawangga. Nderekake Gustiku Prabu Karna Pujangga njaluk Surtikanti. Bagus temen kowe sapa le? Aku Permati Prabu Karna Mandra Untal Malang. Ha.
iki aku goleki kowe. Raden Kurupati kowe Karnamandra. Ratu cilik negara Ngawangga. Wis 7 pasowanan ora ketok. Pancen tak jarak mbok arani guguk ngutrawaton gadah lan ngundan tanpa ratu ya sakarepmu pancen aku nedya mireng kampuh Jinggoat. Hoppa! Wo! Wah! Oh! Oh! Wah! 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 Ayo Hamuk Suramrata Jayamrata imbang-imbang mangsa bodha kakirebuten aku. Sapa meneh iki kok kaya kembar karo kisik dhewe mau. Aku Raden Suryaputra ya Suryatmaja. Mantune Narpati Mandaraka. Wah, walah dah. Bah! Whoa! Bah! Oh! Oh! Bah! Bah! Ah! Oi! Hey! Oh! Jalanan Prabu Karnamandra. Apa apamu? Ayo ngajak pirang taun. Kuat nampani jemparingi Suryaputra sak sembah dalamaan.
ora kincang pak wong. Bu, wong arep dayang ditegar kok kali jodhe sapa sing gawe Kaki Prabu Mandaraka. Ulan ngecawan ta iki ana parigawe kang wigati sumilaing wendung negara Mandaraka. Mereka saka Sang Surya Putra. Nggih, ngaturaken genging panenging tanpa pami bukul. Ya. Nggih, Jaka Pitana kula wonten dawuh bukulun kowe wis nglilakake. Calon karamu Sisirti Kandi dadi bojone Suryatmaja. Nggih, lair Batos Mulya. Sane nyatane ulun nekseni pribadi ingkang bisa ngisas angkarane Prabu Karna Bujangga. Saka negara cilik wewengkoning negara Ngastina ya kuwi jajan Ngastina Prabu Karna Bujangga mati dening Surya Putra karo piye? Mugi paduka kula nyekseni babar pisan inggih lapet saking agenging katresnan kula dhateng Surya Putra mila. Dadi mangsa menika kula lilakaken bumi Awangga. Kula pasrahaken sawetahipun dhateng Surya Putra. Walah ya. Salya kaki salya sira wis midhanget pribadi kanan iki nggih bukulun ngaturaken panuwun. Yen ta pancen mangkono garek Surya Putra mara gageh busanane Prabu Karna Bujangga iki tumuli nggonen. Negara Ngawangga wis dilakake marang sira kurahe tak dandani ya. Wangun banget. Surya Putra ngagem topong mencorong cahyane hangeng wong kaya peksi kineplukan. Mangsa padha nggonmu ngrakit negari Ngawangga sakwuduhe tresnanana para kawulamu elinga. Menungsa iku bisa kinaranan urip yen ta isih duwe karep lan pangarep-arep. Mula gedhe pangarep-arepmu mung katujokake marang mulyaning para kawulamu. Nggih, Pukulun. Wong kang sinebut berbudi urip ana ing bebrayan ya ratuwa ya senopati, ya patih lan ya liyane ya kuwi wong sing rumangsa kesiksa nyumrupi sak pepadane nandhang papa. Gampang rasa welase lan tukul. Rasa pangrasane nggone tansah kepengin tetulung marang kamulyaning bebrayan agung supaya tetep negaramu kuncara sak jagat raya malembar ngambar arum gandane ngebuki jagat nggih. Ngaturaken panuwun mugi-mugi dawuh paduka saged panetes. Bangsa Bedhok ulan kondur makayangan kasih. Sakwutuhe lila lair trusing batin ya mung kowe sedulurku, ya mung kowe ingkang bisa tak jagakake murih kuncara hateking Prabu Jaka Pitana Sakurawane Madeka Narpati jejuluka Prabu Karna Basusina. Aduh, kula nampi sinugraha kabagyan ingkang tanpa upami ngaturaken genging panuwun dite mangsa iki tak tetepake
Kawisuda jumeneng Nalendra Ngawangga jejuluk Prabu Karna. Aku